Cuacane akhir-akhir iki yo panas, yo mendung. Lah, tapi lambene iki yo ajak-ajak kecap wae, Cah. Lah iki mau aku kan tuku jagung manis rong buntel. Sak buntele 200 aku tuku loro, dadine kabeh mau 5.000, Cah. Lah iki tak gawene dadar jagung. Sing digawe lah mau mangan yo enak, digawe cemilanku yo enak. Lah iki mau jagunge mari tak sisir, terus tak kei bumbu-bumbune sak tulis, tak mbuh trigune yo gak tak ukur, wis tak kira-kira wae. Terus dikei merica bubuk, uyah, penyedap karunan gula ben semakin gurih, Cah. Terus diaduk-aduk, wis rasa tak imbuhi banyu, soalnya bumbuku mah sak blender tak kei banyu, Cah. Lah terus tak goreng nang nggone minyak goreng sing wis panas. Lah iki ngegoreng iki tak gawe tipis-tipis wae, tak etrek-etrekno ben supaya engko rasane iso renyah ngono lho, Cah. Lah terus diwolak-walik ben gak gosong, Cah. Lah nek wis mateng terus tak entas. Tak entas ngene iki tak dolohne piring, urung digawe mangan iku lho, Cah. Wis entek tak cemili dhewe. Lah piye monggo diriku, enak lho iki, Cah.